Iki laptop. Nah, rusak. Iya. Nah, iki laptop. Iki Maduro. Bojo sampeyan yo. Iya. Merotoe? Iya. Anak yo yo. Asus iki. Tapi anakku sehat to. Tak ceritain. Wah, kegarapan dino iki. Iki remote jare nek dipencet siji responnya nang 10. Biasa. Ini kita diumbati nerdak di ini suaras. Apa sih aku udah di tukang servis ini rusak temen nih barangnya hari-hari. Oh iya, ini cak matiku menakno radio. Besok radio 1000 lumayan. Ini cak Roni menakno gaji 50.000. Kongko nyair no, wis cair wingi tak panasi. Wingi. Ana Cak Imam menakno kopiah. Kae sok murup kopiahe. Elektrik kopiahe 70.000. Cuma iki dibayar 50, 20 bayar Alfateka. Iya. Jenenge Imam sih penting lak donga ya. Aku iki yo fokus warga rek. Ah, iki wingi ana lampu makam iki. Lampu makam e mati wong kedurus. Iki mayit protes kabeh. Tak pernah nongko lah wong mayit kok protes. Gampang lah. Don. Don. Besi. Tumormu gurung mati. Gurung. Kok malah mbok kuncret ngono. Mbok dioperasi dong karena budal tuh orang ikut lagu. Oh, Vespalan Vespalan ya ada Vespalan ini modifan yuk, ngarep ya rek dia ada Vespa kok nanggur ini ngarep tabrakan cukle, neng ini kan enggak kan nah, neng ini tabrakan enggak cukle utekmu kocar kacir pengen aku boyong ubi dan apa? Karena aku pengen keren ya, tambah keren kan lo. Aku pengen tatoan. Tatoan. Yo, terus aku pengen tindian bingung aku masang iki lo. Iki persing rek iso rek. Gak iso iki tindhe. Tindhe opo iki? Iki tau mbok du ambe sumber sari? Gak tau. Gak tau. Terus sumber sari. Ngerti bis kan? Pinter ngono lo. Iki lo menakno stick lo, Don. Apa? Menakno stick iki lo. Apa? Stick. Gak krungu. Apa? Menak no stick. Oh. Apa? Oke, mujek dokure lek lek kaya demam ngono. Makane. Iki mbowonge wingi ngamuk-ngamuk jadi nek digawe ngeker lho gak kena balsong ngene. Barangi ini tak bisa pun. Stick. Stick kan. Aku mesti gak kuat aku naik kena guyung ngene. Ayo, mesti gak kuat aku. Gak kuat aku mesti. Ayo aku. Mangan karnis ya. Ya apa? Sik lo, mangan lagi bongkaran lagi. Rame gak? Assalamualaikum. Pokok iku mau wingi wonge gak ngeces, dices tambah berkurang. Assalamualaikum. Iki anu nae. Iki anu paku, iki paku gak sembarang. Oh, mbak apa? Biasa. Kok iso kaya apa biasa? Kan tambah berbakat. Oh, kan koyo ari tulang ae. Iki Pak Gun, iki jabut iki nang kuntilanak iki ngamuk ae. Aduh, jangan cuk. Medeni cuk, medeni. Ambo. Ambo kuntil. Ya, ambo kuntil iki. Oh iya. Mau iki ambo anak. Mau ambo anak. Oh iya, kuntilanak iki. Kuntilanak. Bener. Sa! Apa sih? Kaget aku. Awet le. Eh, laptop gue wis mari ya? Laptopmu. Laptopku sing Asus rabang wingi lho. Wis mari. Wis kan seminggu aku ngenteni. Wis mari, itu kan rusak LCD-ne opo akhir rusak. Iya iya, kena ditandani. Kok blau ra iku? Iki kacamata. Nah. Rusak iki rai musim blau. Nah, lah. Tuh. Nah, jelas ya. Jelas. Jelas. Aku biasa nang kuri hai. Aku nang ngene koyo basar tas golek. Iki korban. Iki melet. Pokoknya balon hijau. Sing Gunung Semar iku.
Ya apa kena gak iku? Kena. Dalam sing Asus Abang wingi lho. Kena iku. Iki sing nampa wingi. Mboten apa? Masih iki ya. Asus. Minggu wingi sik pendek iki. Asus Abang. Wah. Iya aku sing nampa. Wis mari ya, Cak. Jare sak seminggu wingi jare. Perasaan gini ngene-ngene. Iki aku kerja nang kene bagian nampa. Nampa. Oh. Nek servis-servis iki konjokku. Ya apa iso gak? Laptopmu. Ikan nugas. Wis mari wingi akeh sing rusak, terus tak preteli sing rusak tak guwaki. Jadi HP. Kagak iso kae nugas, Cak. Iso, kok iso HP gak iso kae nugas. Saiki daring. Word ya apa enggak? Daring. Daring. Metu wong itu kok kene jane. Lagu sapa iku? Hah? Bolaku. Ono koncone iki. Oh, aku roh lagu sapa? Sapa? Lagu Dodit kan. Nah. Pas. Yo. Enak. Iki lo gak enak. Oh, iya. Oh iki yo. Yo wis lah, yo wis yo, iki ancen gak kena. Berarti. Yo wis. Iki laptop e adikku wingi sing nampa iki pisan. Laptop e adikku. Layar aku golek layar. Oh, layar. Yo. Wingi anu, layare kan gak kena. Terus sampe koncoku diganti layar seafood. Layar seafood ya apa kan lebih gede enak. Iku. Oh, pantes warga gue oleh lobster ini. Makanya, cangkemmu ambu cumi. Makanya lobster kok ambu cumi, goblok lah. Pada amisi, kan mau kesibu gitu. Lobster makan cumi. Iya. Kalau bisa nih layar ini. Gampang gue lah, tak teleponnya ibumu. Eh, mas, gue mau telepon. Ya, sampe langsung jawab ya. Iya, iya. Soalnya yang transfer ya, mas, gue. Ini lo yang nampak ini KB ini. Iya. Bangga lo. Hah? Kok bangga? Hah? Apa kan bangga? Aku nampak ke servisan yang apa ngele. Apa prestasimu? Apa? Balen. Kan lu kok iso bangga mau. Kan main nompo servisan, apa prestasimu? Iya. Yo, Lek. Pola lu. Ya, ya. Gak beres ngene, Lek. Telepon Mas dulu yo. Ya nek beres. Bukan gak beres, gurung dadi. Gurung dadi. Yo, wis pokoknya telepon MS-ku. Engko aku mari sing seneni. Wing wis disele tak ambek FBS. Jenenge gak beres, aku beres yo GM Media aku. Goblok niku. Siapa sih adikku? Arek jongok. Arek jongok. Arek Karang Taruna, kamu sebelah itu loh. Tapi beres kan, garapane. Gak iso, akeh sing rusak. Jadi MCB ini ku rusak. Mulai bengi. Oh rusak kelakuannya. Ditengi wong, ngono lah, tapi tak pondok no mbak aku. Iya. Loh, lah ya tambah di garap mbak wong. Iya, guru. Anak orang ini aduh. Oh, no. Ah, satu saya wis. Iki apa? Apa titip gak anak yatim ya? Kayak sampean anu. Ah. Titip gak anak yatim sih iku sampean. Assalamualaikum. Tamu. Waalaikumsalam. Ambilkan gelas di Ambilkan gelas iki apa? Ambilkan gelas. Oh iya. Oh. Ya apa kayak apa maksudnya? Ya Allah disiram teman kan. Kayak apa? Iki gelas ya, Mas. Laptop. Iki rusak teman laptop. Apa? Tukang servis. Iya. Pian tukang semes. Terus keduren cak iki. Enggak, aku lewat di pakno konter. Heeh. Konter. Lembur ini servis. Iya. Gini. Kopiah mungkin ini. Ini. Nah, terima ngene kok. Ah, wis. Servis. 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 Anu. Apa? Anu apa? Arab servis. Oh servis, iya. Anggap mau kok umek keheran. Akhirnya tak ibu di sini kan. Kan? Apa? Eh, masa dasmu kayak ngono. Cakelanmu neon. Apa boleh sirkus ini? Kan dulu lumba-lumba lah. Boten. Rata lengkapi bisa nih sirkus ini. Si Ulfa minum gude bareng Mamat. Artinya? Cakep ngono dong. Oh cakep. Cakep. Oke. Cakep. Ayo. Ayo ngomong kemana? Oh iya. Si Ulfa sama si Mamat. Cakep. Ngumpul minum good day. Cakep. Selamat ulang tahun Komedi Sunday. Nah kan kanda ini gak kena mas Jo. Jadi terus no. Ulang. Assalamualaikum. Mas, aku arep benak no iki. Apa laptop e? Iki.
Asus. Oh, iki sini dulu. Iso enggak sampean? Iso ngene wis tak lakon iku ngawur ae. Iron Man rusak dibenakno mbek iki kok. Benakno. Dodoe gak murup. Ngawur. Mati lan lembu iki, Mas. Lah ayo dibenakno mbek iki. Tapi sampean iso, teman? Iso. Tak lakon ngene. Engko pas iki ne ilang AC. Enggak. Tak kencangkem. Ayo. Apa sih? Walah mek begini tok. Apa ya? Kotor, Bir. Wis mari. 800, Mas. 800. 800. 800. Nangi. Kangul gak joge aku lan. Iki menakno tumor iki lho. Kan mau ngudring di, jarimu gak iso. Mas bisa menakno iki gak? Aku lho mek cuma kok menakno Asus. Lho malah bahagia aku niku. Nangis. Nangis terharu kan iso. Iki lho benak no iki tolong. Apa oh keluhane apa oh? Keluhane spare part gak ono iki. Nang iki nang SNSP. Susah. Oh, sesek tak deloke. Biasane iku prosese sak durunge dibenakno ambek teknisi, aku sing ngecek. Nah, dhewe bakal ngecek. Enggak biasa, biasa ya, Pak. Tak koi apa oh mas kan ngono. Oh iki lo kasih dibuka Fit. Walah. Coba kan keliru buka eh. Ayo coba benar no. Iso iki diputar tok ae ini seret. Oh. Nah wis buka. Ulung atus sewu mas. Ulung atus sewu pokoknya. Berarti sepeng pindo. Satu juta enam ratus. Itu iku. Pusat mana? Pulen. Pusat sampai ada. Kau ni ku kasih buka mana gitu lon. Lo iso tapi lo minggir mosok kan ngetik minggir nih. Nih, lu entar. Ka iso. Angel iki, lu entar. Iya kan? Tenge. Angel iki. Goblok kon niku. Tenang, ben dibenakno teknisiku, benar nggih. Gampang iki. Iki mending ngene, sing penting iku. Iki rada jalan. Nah. Nah, coba. No, iso kan mulian, wis. Ulang atus yang mana? Berarti piro? 2.400. 2.400. Ke tuku mana nyari, Pak? Duh anyar piro iku? 2.300. Tuku nang gembong ya anyar, Pak. Lah iya. Nang kene 2.400. Kesuwen gak saling rusak maneh. Rusak maneh kan. Oh, untung nang kene goblok kon kocok. Untung nang kene, Lon, saiki. Waduh, ilang kabeh kan? Ilang merekmu ilang. Ilang merekmu. Merek ilang iki. Ilang. Loh, lah yo ngene saiki. Mosok ngene ngetik rek. Opo iki? Ngene. Gak iso Mas iki, Mas. Iki ceblok iki jelas iki. Iya, iya. Ketuker ngene. Waduh angel iki Mas. Nek iki rada larang sih Mas iki, Mas. Ya openg iki dan tak garap ini. Iya, iya, iya. Nah, wis mari. Nah, wis mari. Coba. Kok koyo wong sporing balance ngono? Loh. Loh, ya beres ya. Wis. Enggak ngono. Wis, 50 ae kok kaya kata men. Berarti kok nambah 50? 32. 2.400. 2.400. Eh, kudu iku keluane kok kabeh-kabeh diwale. Coba kepo-kepo iki arek seneng ngaji ya dikepo-kepo. Ini gak gelem ngaji kepo ono. Anu, iki rusak. Asus. Pak anu. Iki laptop. Nah, rusak. Iya. Nah, iki laptop. Iki Maduro. Bojone sampeyan ya, yo. Iya. Merotoe? Iya. Anake ya, yo. Asus iki. Tapi anakku sehat to. Enggak cerita. Iki anake wingi apa jeneng lambene, Don? Anakmu, Don? Apa? Lambene. Rusak apa opo? Kayaknya kupinge kudu di landepi, landepi, ya. Anakku. Iki oh, rusak. Lah, iki lek dicas mbek iki iku goyang ngene lho, Pak. Ogle-ogle, enggak usah ek. Oh, santai. Terus angel lho. Lah, dibuka ngene, tara, ya kan ya. Iki kan warnae, Pak. Blereng. Oh, burung. Terus terus. Tak tutup ya aku kan warnae kan? Set. Nah, gini berwarna putih. Lah poko yo. Jare kancaku gowo nang kene tokoe Cak Don Fir iku. Iya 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 iya. Makane atmosfere kena iku. Apa lagi? Apa? Kon delok Persebaya ta. Atmosfere. Atmosfere kena. Atmosfere kena iku. Lempeng bumi paling. Iya, kena. Nah, terus kan iki ono anuwe. Ono tene kan yo. Iya. Iya kan? Lah, huruf T iki, Pak. Tak pencet.
gak iso, aku ngetik tahu dadi au ngono. Oh, kan ana kane kudune. Tene dadi ka jare. Kok mencet tahu dadi au. Kane gak kepencet berarti. Iya, rusak loro tibake. Oh, ya opo sih. Tapi sing parah teh, Pak. Tene opo? Tene gak kena blas, ilang. Oh. Kaya oh, kok malah tahlilan. Tene opo? Tene rusak, Pak, gak kena dipencet. Tene dadi ka. Tene dipencet tadi kan toh. Iya, maksudku mari ngono aku mrono. Kan iki. Kok kaisa dipencet blas ya ono omongane. Ah, tene gak iso. Tene gak iso. Aku mencet MEMET kan, Memet. Heeh. Dadi aduh. Ah, ro aku bentuke. Apa iku? Enak iku. Aku biasa booking iku 50.000. Oh. Ah, ngono lah pokoke. Atel. Iya, aku atmosferi kena iku. Atmosferi kena iku. Kudune software lho, Pak. Sampeyan kudu tuku iki, sepeda motor iku. Kamu sih san oksigen, Pak. Lho. Wis ta. Iki enggak yakin iso teman sampeyan. Iso. Serong juta. Enggak, tapi sampeyan benakno drone iso kan? Iso. Kayak ngene berarti gampang to. Gampang. Serong juta. Wong drone wingi dibenakno ya dadi iki kok. Skarpit to. Aduh. Kurung isi karbite, wong drone mek Bung, ya wis, 2 juta. Sun. 2 juta ya. Iya, iya. Oke, okay, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas sering ini tekan kono sen. Iya. Pian lucu loh wong iku. Jancuk wae rek bokepe wong iki rek. Ya ampun. Lho, kok ngentul lemari ngene. Jenenge fetish, Sun. Aneh, cuk. Bokepe. Gampang lah iki. Iso iso. Karang keri ae. Gampang. Baru misi. Betul ini servis Wilton. Kenapa kok meringisi? Konten televisi dah. Enggak. Mungkin mau cari TV. Enggak, Amit, permisi. Oh, permisi. Ah, permisi. Oh, maksudnya. Permisi. Ya. Apa benar ini servis laptop? Benar. Ya, Wilton ya. Iya, benar. Oke, okay. Enggak. Si Mas, servis ya, Mas. Nah, ini iki. Oke, pelayanannya untuk selfie nah, ini ya. Nyoba. Mari di mana? Kenapa? Enggak mas, jadi laptopku kan rusak mas. Laptopmu rusak? Iya, cuman masalahnya aku saat ini gak ngomong laptopnya. Kaget terus. Kok ada sabar lah. Enggak, masalahnya aku gak ngomong laptopnya aku, cak. Laptopmu rusak? Iya. Jangan buat servis? Iya. Terus gak ngomong laptopnya? Gak ngomong laptopku. Si tak servis apa? Gulumu lho tak? Enggak, iya. Aku nangkini pengen konsul disik lah. Konsul? Iya, kira-kira kena piro. Loh, laptopnya gelendi. Kok bisa marah-marah kena piro kan iku? Iya, maksudnya kan sering disik iki ya, Dewi. Iya, sering. Buat fisiknya laptopmu itu ya apa? Bukanya apa? Terus rusak itu lho apa? Iya, masih tak jelas lho. No. Sabar. Tadi laptopku iki. Pas tak buka ini, set layar ya. Dono bu. Kok kelas? Daring kok ngawur ae. Kok kerja kok daring? Ah, cuk ya apa iki? Servis aku, Mas. Iya, sampean kok kuliah. Ya wis lanjut, Mas. Iya. Apa ijazah iki kaya apa? Oke. Ben bangga tonggoku. Nek ngono kakek cangkem. Iya bener. Kuliah kan nyenengin tonggo. Nah. Oh iya. Jadi tonggo. Iku mas, tak buka ini set, wih layare, blereng, blereng blereng. Udah kok mau ya, iya terus. Mari ngono, pas chargere, tak cuma lagi ugli. Tadi nyambung enggak? Laptop lah. Bingung aku. Laptop lah, oke. Mungkin kebetulan. Nah, mungkin kebetulan. Ketepatan. Okay, terus yang paling parah, keyboard nih ya. Keyboard iki lek misal aku ngetik ngene ya ngetik memet ngene memet misale aku ngetik memet ya memet mateni opo iki mateni D opo T mateni T mateni T oke yo salah opo dipateni enggak mateni iku mek dalam kata bahasa Jawa sing huruf mati nang buri gitu. Iya, oh. Patek apa ya? Ya ikulah ya. Huruf okay. Ini iki ganti ka. Nek diketik, iya. Lho. Lah aku kan gak enak. Kadang yo digawe anakku.
Memeke. Enggak, laptope. Oh. Iya. Tadi aku bingung. Apa warna laptopmu? Warna putih. Apa merek laptopmu? Usas. Iya. Apa oh, Mas? Enggak. Gak apa kan? Gak apa-apa. Iya, heeh. Kok iku kendalae? Awal-awal sampean pas ngetik nyamping enggak? Ngene enggak? Oh, iya. Selalu iku. Terus mau servis? Tak servis. Terus kenceng. Kenceng kena 2 juta. Mari ngono kon balik nang mene. Terus bayar mana aku? Iya. Kok ngene enggak rusak e? Nah, lah, kualik ngene iki. Lah, kualik, kualik ngene iki. Kibote sing nang kene. Iya. Uripku sampe kualik pisan. Ya ono kibote ndak. Bayar mana? Heeh. Pokoke aku dibingung terus aku, Cak. Kena gak bayar mana? Nyimpen nomor e wonge mau enggak? Ono konco. Iki laptop. Wih, kok kaya bodo yo. Amin. Iki Asus duduk we. Oh, iya. Iya, kaya kok ngene. Wih, aku maksudnya kaget deh. Wih. Wih. Tak pikir moco iki ya, ASUS kok wih moco ya. Enggak. Jelas T ini loh. Iya, Asus. Iya kok ini iki ya. Oh, cocok iki laptopku. Waduh. Wih, bener lah. Iya, iki mau di servis no. Duh kan. Duh. Kendala. Ono isolasi ane. Bener berarti. Iya. Iki mau ono arek nyervis. Iya, Cak. Keluane podo ambek kon. Cuma sih. Rusak paling parah sing duwe mineng jare. Bener. Iya bener iki ya bindeng teleponane. Weh, teleponan wong imam. Aku masalah servis nang wong yo gak mari-mari, ati ora gawe larang ya. Piro? Kena 2 juta. Loh. Mari ngono kuwi boleh balik mana entek 10 juta aku isan saiki. Gendeng. Weh. Halo. Hebat yo. Kon sinyal elek sore ini. Rang ini kuali deh. Iya. Pas eh hey. Balik opo? Balik opo? Don kan lu don. Mukok iku lho. Cak lowo iki. Cak. Lah iya iki areke. Iki. Cak iki sik ben gak ngerti sampean iki. Sing edane sing edane. Iya. Cak sampean iso rene enggak? Iya iki laptop e sampean wis mari. Mari, moro-moro mari. Ya mau wis mari ngono. Iya. Tak ganti anyar iki. Iya, tak ganti trek musuh. Tak garansi. Ayo. Iya. Cepet yuk. Wis. Wah, gak bener iki ganti servisku sing lawas yo. Iya sampe servis gak nang panggon resmi. Assalamualaikum. Salam. Ah. Aku servis nang kene. Iki wonge. Barang iso apa mbok servis iku? Ono apa? Aku servis nang kene. Ojok mendelik kon koyo lewat nang men peteng ae. Mendelik. Kan gak ketok ah, kudu mendelik ngene. Hah? Hah? Iki nggone sapa? Laptop iki. Nggone wong, Mas. Hah? Jare nggonmu mau. Hah? Iki ya. Iya. Ngaku sampean. Ini lho. Ini lho. Ah. Emosi ya, Rek. Sampean wong loro tugase nyervis. Enggak harus tahu kepemilikane sapa. Ini gak wong loro, kene wong gendeng sok ngawur. Wis servis, wis diservis, tunggu. Servis. Wis. Nah, iki laptop gone sapa? Baikku ya. Sempenting aku gak nyolong. Sampean jasa. Kudune tak bayar, gak usah nulusuri sapa sing duwe. Sik tak ngene, Mas. Iya. Aduh, apa? Iki kan nek tak tarik 500. Kok iso narik rene 2 juta? Sik ta. Sampean ikhlas gak tak bayar 500. Sampean narik 500. Aku narik 1 juta. Tapi kon nyang langganan. Luareng aku video.com kon langganan terus, ha? Enggak. Lah saiki sampe. Kok usah suwe-suwe jawab. Iki ketat gak ini? Loro, Cuk. Ndang mari ndang wis kok. Cepet. Oh, berarti ngelamar ini kak. Ngelamar, wis, mari. Ngelamar, ya. Asik, kak. Asik, kak, kalau diajar sampai hiburan, kan.